Halo Lur, balik maneh nang YouTube Mak Minten. Mak Minten dina iki arep masak mie goreng. Bahane mie, sawi, wortel, lombok, bumbune mayar Lur, bawang, brambang, kecap, merica. Wis Lur, ayo wiwit nang masak. Iki bumbune tak siap wis arep tak ulet. Sayure dikumbah Lur. Iki nek wis mateng, sayurane tak cemplungne. Mihune nyemplung Lur. Iki Lur, masakane make dina iki wis mateng. Bihun goreng Lur. Ayo diincipi yuk. Monggo dahar sedaya mawon. Enak tenan lho Lur. Sampean daya wajib nyoba. Masakan si gampang ngene iki. Wis ya, tetep ikutono videone mae selanjutnya.